Kados pundi pawartanipun Nyai Prabu anggenipun nyingkiraken dhateng Laring Amarta. Kawon nuwun inggih Koko Prabu. Daripada sampun nyandhi dawuhipun Kanjeng Koko Prabu. Kula sampun dumugi wonten ing Ngrandu Kumbala panggihan kelawan para putra-putra Pandhawa. Nalika semanten kelampahan dados Dwanwa Yudha ing antawisipun kula dalah para putra Pandhawa. Awit mundi pangestunipun Kanjeng Koko Prabu dalah barakahipun bapa penemban. Kula saged mimpang jiwit kula tanding kelawan para putra Prabu. Anata. Yai Prabu, Yai Prabu. Syukur seketi jemburung mangayi bagya. Dene Yai Prabu sampun kelampahan saged mimpang tanding kalian para putra. Oh, lamun ngaten para putra sampun langsung ngen. Inggih Bapa. Wekdal mangke para putra sampun boten ketingal malih. Mbok menawi sampun sami wangsul dhateng negari Ngamarta. Awit mboten kuwi nandhangi dhateng Krida. Oh, syukur nggih menika nembe puji kula lho nggih. Nembe puji kula kemawon sampun saged ndayani dhateng kami mangan paduka dereng wucalanipun pun Bapa. Kawula nuwun inggih. Ingkang menika sampun dados patembayan ing manah kula. Menawi anak Prabu saged nyingkiraken Laring Amarta ing menika enggal badhe kula wejang sakathahing menapa ingkang paduka pundhet kula mboten badhe suwaling kayun. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-kelap kapan nirkincanging sang aweh gandrung. Paparang katulukir moyat mayek saking tias baliwur. Lumare sang gandrung. Kawiyos sabdaning sang pandhita Durna sumejang kan Prabu Jaya Bilatma lan Prabu Jaya Bilatma katungkut geger jauhing Pasiwakan. Sarpateng sun kemilingang luas si puspito met semindak ang warni mitreng tamanan non kang sekar warasik kumenyuteng tias boyot kocat kukromo Dimas Kartomarmo mlayu-mlayu nyang Pasiwakan kae kaget ana wikati apa. Aduh Koko Prabu atur uninga. Menika geger sak lering alun-alun negari Ngastina. Ketingal sampun barisan gemelar para putra-putra Pandhawa ingkang sami hanantang perang kawan serayan saking Ngastina. Malah ngaturi punika Koko Prabu damangke barisaning para putra dipun kiyataken dening Arjuna salah Nalendra Purwati. Niyata laruta saking dosa sang kula yamutusa sang adalah ora nyono tibaning padha ngumpetan para putra tak kira ini sekali menyang praja. Kados pundi Yai Prabu Koko Prabu sampun dadak kumrembiyasta paduka jemangkang padhalipun Koko Prabu kula pamit bali kula pawake piyambak Koko Prabu.
Negro kang pala tumingal Lekate twileting kondo Sangyangko manguntaniti Senjang sangat kimikil Iki sapa kang magut ana palagan mawa tambuh marang aku Raden Narjuna Aku Prabu Jayakilat Moko Ai popo kowe kang dadi serayaning Koko Prabu Duryudana dasar kapur nyapa Endi kadangmu tuwa Jayakilat Moko maju mrene ora usah dadak nyembari kakangku ayo aku ayo nono ora gelem minggat legandang kowe dadi bandang Janaka kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh kandrung ora pati nduga mono bener apa kang dadi aturing Gatotkaca yen mati diurung kepiurip meneh konangan pusakaku Kyai Pasupati nerapas janggamu dina iki adikku Nyai Prabu Jayakilat Moko ora nyono pun Moko mati Nyai pun kakang kang bakal mbelani Koko Prabu kula dereng pecah Koko Prabu Kyai KIP kula Koko Prabu menang apa kalah panjenipun mimpang namung kok wonten kaelokan ingkang setunggal pecah dipun rungkepi gesang malih kudu direka daya Yai kula nyuwun keterangan Koko Prabu wiwitane mungsuh loro kae mau kumbulna gegana anggen ngumbulake kanthi senjata yen wis muluk ing ngakrasa enggal pasana pusaka mengko wujud apa ngestakaken dawuh
ya para Pandhawa yuk gumulung mangun siring sata Kurawa gambah Raden Janaka mentang langkap sinandangan warasta Dibya Kyai Paswati katamaken dhateng Prabu Jayakilatma dalah Prabu Jayakilatma ingkang sampun mula ing kono eling-eling ratus kaliyan sanes menungsa semantah taman pusaka ica wujuding manungsa babar sejatining kilat kelawan pradet ana wujud apa Nyai Kaipe menika wau Prabu Jayakilatma kalantun Kilatmaka kula pejahi ical wujuding manungsa teka babar kilat kelawan kathit kumeclap wonten Dirgantara nah ateges wis jebol beteng Ngastina Margasrayane wis bisa sampurna ingkang menika kados pundi saiki bakune ngrembug sing digoleki Begawan Durna amarga Werkudara ilang sing ilangake Begawan Durna. Mekaten mula dening kuwi gugata Begawan Durna. Antarja wonten dawuh. Mesti jebol betenge para kadang ayo golek endi dening kok Prabu Durna. Paman Haryo kepiye pawartane paman? Aduh angger nyawa Gusti kula angger. Menika wau kula ningali kridaning Prabu Jayakilat melawan Kilatmaka. Namung nyatanipun wekdal mangke cabar ketandangan pun Narjuna. Jayakilatma kaliyan Kilatmaka sampun dumugi ning pejah sinuwun. Aduh paman. Paman Haryo ora urung para putra bakal teka mrene bapa Durna kados pundi bapa kula aturi mangsulaken Werkudara bapa oh anggenipun mangsulaken kados pundi to ngger sampun kelajeng jegur dhateng samudra bapa Durna kula mboten semerap menapa bapa kula badhe singitan tindak pundi wae aku ora apa-apa lho ngger Wa Prabu Kanjeng Rama wonten pundi aku ora ngerti tindak pundi aku sampun ngantos goro ora wonten pundi Yayantarja bapak menyemplung menyang samudra ingkang jeguraken Bapa Durna aku ora ngerti apa-apa Bapa Durna minta ngaten ingkang akan sinten aku rakon nggih wong gerang urang tata Kyai Prabu wonten dawuh bondo tangane mlebu aku jalan ngestu aku bareng ngombo mau dipasrang karo aku cek kepiye monggo mutapkan soning para putra-putra Mandhawa kabeh aku nek ora mlayu ora urung dadi batang ana kene aku Begawan Durna aja mlayu Begawan Durna ayo mandheka Begawan Durna bapak endi
Hyang Durna Klatri Kendel Hyang Durna. Oh, Hyang Durna Klatri Kendel. Kan Durna ayo mandheka, ora gelem mandhek kulangan Antara Jawa. Ajar aku. Arjuna aku njaluk pangapura ya Nger aku njugurke kakangmu kuwi sing ngakon kakangmu Kurupati ya Nger aja kleru penampa yen aku wentala karo kakangmu Rama penemban lajeng kakang Mas jegur wonten pundi ana ing samudra Minangkabau aku le akon anak Prabu Duryudana kok Nger ora sanga karepku dhewe kula menika putranipun sinten anakku Genging menapa Rama penemban wentala misahaken kula kaliyan Kakang Mas Werkudara. Tinimbang namung Kakang Mas ingkang dipun pejahi monggo bapa pusaka kula menika kuwatri nyarungaken wonten dada kula. Oh, kaca. Sing salah dudu kowe Nger, sing luput dudu kowe apa aku edan wentala karo kowe. Aku wis tanggap sasmita karo karepmu Nger Janaka. Oh iya Nger tangkon nuduhake marang ketemenanku. Yen panjen kowe ora trima marang nyemplung ing Werkudara Nger. Dalem aku ora bisa ngentasake aku babar bisa arep mbelani karo kakangmu nyemplung yang Minangkabau dina iki. Yai Arjuna wonten adawuh semono tekating Begawan Durna satemah nututi marang Yai Werkudara nyemplung yang samudra Minangkabau dados pundi Koko Prabu wis ing kono nuduhake tresnane marang para Pandhawa Dimas Arjuna aja daya-daya bali dinteni dhisik ana ing dhisik ing samudra kene Samudra Minangkabau dumunung ing dasaring segara ana bocah bajang kang tinggal meneng sampun kahadhep lawan Raden Werkudara sawetawis tangkaya kang dadi pangandikane
cahayaning kaloka kadi langit mambang tanpa sulan upamaneka Bintang kaya kusumaya sumawur Bratasena nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Hyang Padapungkulun. Jeneng kita wektu dene iki wis percaya kelawan ulun menawa ulun iki ingkang nitahake jagat saisine. Ulun wingi sareng Paduka Padapungkulun paring keterangan kathah-kathah dhumateng kula. Saha saged ambadhe ingkang kados panyuwun keterangan kula. Nembe pitados bilih Paduka menika ingkang nitahaken jagat saisinipun. Yen wis percaya banjur apa kang jeneng kita gayuh ulun kepengin mangerti. Nalika semanten kula minggah Gunung Candramuka anggupati pamundhutipun Bapa Durna kinyaning upaya ingkang winastan kayugung susuwing angin. Ketemu apa ora? Nun inggih boten wonten. Sumurupa nggih. Kayugung susuwing angin iku ora wujud. Amarga iku cangkrimaning Begawan Durna marang jeneng kita. Wondene babaring cangkriman. Kayugung susuwing angin, kayu kuwi kayun, kayun iku kajeng iku karep. Gung iku gedhe, sing werdine Werkudara karepe gedhe. Ketitik banget nggone geguru kelawan Pandhita Durna banget nggone ngudi marang kasampurnaning kawruh. Wondene susuwing angin iku dumunung ana ing napas nupusing jeneng kita kula. Ya lebu wetuning Bajrahirawana iku wis kelegu. Kula nuwun inggih. Nalika kula wangsul dhateng negari Ngastina. Kula lajeng kadhawan ngupati Tirta Pawitradi. Nalika semanten dawuhipun Bapa Durna kula kaparentah hanjegur wontening telengging samudra Minangkabau. Kulun sareng kula njegur wontening telengging samudra. Kula mboten manggih Tirta Pawitradi namung pinanggih kaliyan Paduka Hyang Padapungkulun. Kula Bratasena lamun to jeneng kita kepengin bakal nyumurupi denunging Tirta Pawitradi kaya bakal kasembadan waton jeneng kita manut miturut ingkang dadi dawuh ulun. Menawi mekaten menapa ingkang dados dawuh Paduka kula mboten badhe suminggah. Yen pancen pengin nyumurupi nggih seranane jeneng kita lumebu ana ing guwa garba ulun. Kecibul gayuh ngawiyat cocak angin talu toh ngitung lintang. Menawi kula kaparentah malebet dhumateng ing guwa garba menapa saged. Ing atasipun kula menika ageng semanten Paduka namung
semanten wujudipun. Bratasena, yen ngono jeneng kita isih kurang percaya lawan panjenengan ulun. Nadyan ulun mung semene wujude jeneng kita iku gagah rungkah nanging nggih sumurupa. Aja sing lamak jeneng kita kang gedene mung semono. Mbok ya jagat sak isine iku mbono ing garba ulun, ulun kuat amradai. Karorean kang agel mayang mekar. Nyirek nyong klangkutane ten tandhet mireng. Nyirek nyong klangkutane ten tandhet mireng. Pukulun jimat sesembahan kula pukulun ingkang dados pepunden kula. Mekaten ingkang dados dawuh paduka pukulun nuwun inggih. Menawi maten ing mangke badhe kula nyatakaken malebet dhumateng guwa garba paduka Hyang Pada pukulun. Lajeng medal pundi anggen kula badhe malebet wonten ing guwa garbanipun pukulun. Marata konen kula Bratasena. Ora ana marga liya mung kajaba metu ing karna kang sisih kering. Ya kanthi srana jeneng kita manding guwa garba metu ing karna sisih kering iki bakal kasembadan. Nuhune kang dadi dawuh ulun. Permara Rahman swamu ngambreng kati karunaning kaswasih haneng marga malatkung bersangkanta wakstrat mojo leng-leng laluan ngulati surya mangrangsang wayah. Ucap nalika mangke arat dene werku Dorarsa malebet aning guwa garbaning Hyang Nawaruci ingkang simanjata liring muhung karna kang sisih kering. Eling-eling wis sinasmita lan Hyang Nawaruci ing mangke daya-daya Raden Bratasena nyemplung mianggo garba medal karna kang sisih kering.
larwandan muncar inonir kekonan surem soroti tanpa dang Kula Bratasena sawise jeneng kita manjing menyang garba ulun. Apa kang katon ana ing sira, Nger Bratasena? Nuwun inggih Pukulun. Salebetipun kula manjing wonten ing garba. Mboten ketingal menapa-menapa, amung bingung raos sing manah kula. Awit ingkang katingal namung awang-awang kaliyan uwung-uwung. Mboten wonten rerupen sawiji-wiji. Kula Bratasena menawa jeneng kita durung pana, mara coba wektu dina iki jeneng kita hangestiya marang panjenengan ingsun. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Janeyaning talaga kadi langit mambang tanpa swelan upamaneka Wintang turiwa kusuma ya sumawa lumrang kang skarjala Wauto Sang Arya Sina tandya nandhakaken pangesti marang panjenenganing Sang Ruci Bathara. Kedadak padha salika jelek Sang Arya Werkudara. Wis ngadhep ana ing ngarsaning Hyang Dewaruci. Mangkono areh-areh ririh sabaning Hyang Nawaruci. Kula Bratasena sawise jeneng kita angesti marang panjenenganing ingsun. Apa ingkang katon ana ing sira, Nger Bratasena? Kula nuwun inggih Pukulun. Ing samangke katingal cetha pernaing kiblat lere kidul wetan saha kilen. Utawi wonten urup satunggal nanging 8 warninipun. Rumaos kula kados awarni Obra Markata Pindha Putra Denta. Lirtawon gung ingkang gumolong gumono kados cahya maya hangipati kadiretna hamuncar dirhandaru mayadi pindha sasangka saha kadi sudum wabyur menika menapa Pukulun sanget kaseng semraos manah kula Bratasena andhadekna sumurupmu ingkang jeneng kita dulu iku sejatine jroning tias ana nuntun sifat ingkang linduh. Wose wae mengkene Nger Bratasena. Rupa 8 dibagi dadi 2. Ingkang papat karepe marang dat sifat wondene dat
iku cipta, sifat iku wujud. Dadi lahir kelawan batin. Saterusé yaiku asma. Asma iku tegese sejati ning manungsa. Nepi kaping 4 yaiku apengal, iku sajati ning pramana. Dadi tetep Gusti kelawan kawula, kawula lawan Gusti. Dene ingkang 4 manjing nafsu hawa. Rupane abang ireng kuning putih. Ingkang abang iku demen panabaranan. Drengki srei karem nyamah ing panggawe becik. Demen hampang ngongrong nanging dibiya sakti. Dene ingkang ireng iku demen mangan ngongsongso. Doyan indra karem nepsu ngugung hawa nguja swara-swara. Ingkang mangkono mau dicedhaki godho lawan pangrencana, ora wurung bakal mbilaeni. Dene ingkang kuning iku demen ngubungi lakudur. Saking kareme milik doyan ruba pabrik nanggulangi barang ingkang rahayu. Ngangkah-angkah dudu wajibe. Yen kepepet yekti nempuh biat marang panggawe kang ala, ora wurung bakal nemu sengsara. Dene ingkang putih iku demen mukti. Teteki murih suci, muhung trima murih sampurna. Moh rekoso lumuh pakumpulan saking wedihing pagaweyan. Nampik pitutur trima abudu waton ngaso. Ngengleng meneng lamun ta kodheng, mulane dimungsuh ati kang telung prakara mau. Perang biya diniyarina lawan wengi. Luwih pekewuh wong urip iku lamun ta ngelingi panatilaning ati kang 4 mau. Ora ngantepi ya luput munggo mantep durung karuan. Prayogane kudu pisah. Hawa kelamun to demen wening. Duh pukulun. Sakelangkung bingung raos sing manah kula sareng enget. Ingin dados wulang paduka ingkang mekaten. Ingkang menika mugi kalajengna. Kula nyuwun sumurup dununging sangkan paraning ngagesang. Menapa menika kadadosanipun utawi ajeng ilmu sumuruping panemu. Kula Baratasena mula jeneng kita Kang Waspada anggone mandeng marang surasaning ilmu gaib. Gaib iku tegese elok. Menawa sira pitakon kedadianing manungsa aran Trimurti kelawan hawa. Tegese Trimurti cahyaning jagat. Surya, rembulan, lintang iku pesmane. Dene tegese sarining geni bumi banyu lawan angin. Yekti iku kumpul bareng titising tira nirmaya banjur kasamadan wirayating dat. Dadi salira tunggal jati kahananira iku. Mulane jagat gedhe lawan jagat cilik kang gemelar cacahe ora beda. Isine padha lawan sakjroning guwa garebanira. Awit pituaran jagat cilik. Kawula nuwun inggih pukulun. Sampun radi srawong-srawong raos sing manah. Menawa sira pitakon najining ilmu. Ngalme kuwi tiyang liyan wis ketemu. Kosok baline kudu ngelingi pepacuh sarta ora kena merak marang palanggeranira. Apa dene kudu hanepi. Siji jep loro mantep, telu tetep kaping 4 madhep. Ya jep mantep tetep lawan madhep iku mau nggih tegese jep. Kudu manembah marang Gusti iku luhurake marang Pangeran Kang Maha Kawasa. Dadi kena ingaran ngawuri marang uripe. Dene madhep kudu cegah hawa nafsu. Tegese tembung madhep amadani sanyaruri supaya bisa ning.
dene tetep tegese Rahayu ing iki aja kelu marang panggawe dudu yen milik bakal wurung lanjek iku bakal bisa mbilaeni dene mantep iku kudu nglakoni sedya awit sedya ingkang mengku narima obal sik mung saderma kawula mung sumendhe mring karsaning Hyang Suksma tegese mesthekake barang ingkang durung kasat mata iku kesiku ing Gusti mengkono mungguh panjinging ilmu yen pitakon suruping penemu yaiku siji setya legawa kapindhone sabar narima kaping 3 bare budi kaping 4 bawa leksana sing tegese legawa aja sugih sujana ingkang lila donya ikhlas marang pati supaya rahayu anandura kelakuan becik sukci sarta kang welasan tepa mring sepadha hal tapi marang wajib dene sabar iku aja salah panampa lire kena nepsu yen nanggulangi satru murka sarta ngangkat panggawe perlu dadi sabar iki ben saranta ing tekad tegese yen lagi kadukanan ing suksma kudu kang rumangsa iku ndak ringkes bae mengkene ing tekad rumangsa kabeh nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter lawan Buddha wening kodheng urip lawan mati dene sabar trima iku mengkene tarima ngenteni sing Hyang Suksma dene bare bukti demena pitutur kang murih becik sarta madhangake wong kang nandhang peteng pikire tetulung wong kang katamaning ribet yen bawa leksana sing gedhe ambeke kang luwih budine aja nista kang bisa cukup pamikire awit kudu mulat awas ngesti maranata basa tanduking karti sampeka dene sirikane yaiku dusta candala nganiaya mring sepadha kabeh wulang ingsun iki mau ngresena dadi srananing ilmu nyata pitakoning kasampurnan ya ingkang ingaranan tirta puruhita suci ya tirta pawitradi mongko srana uduning kawruh ya kawruh panunggal wis kulub enggal baliya anut marang wisisaning mangsa kala kana kene kahanane ora beda nggih bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katonir bintanging kang mawe gandrung terwaca sabda paduka bukulun sawendhang boten karempit maos bingah raos manah kawula nuringgi sandika dawuh timbalanipun Sang Marbudingrat pun sena badhe medal saking guwa garba lajeng kados pundi caranipun kula badhe medal saking guwa garba lumebume iku mau metu ing karna kering dina iki dene metumu metuwa ana ing karna kang sisih kanan iki bakal bisa anjok ngadhep mring ngarep Bratasena nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh jeneng kita wis nampa sakabeh ngopo kang jeneng kita gawe kula meninggih wis bisa nyakup ingkang dadi sabda ulun bisa njembuhake kawula lawan Gusti Gusti lawan kawula mula ora mokal anggon kita metu saka ing guwa garba tinengeran agem gelung minangkara jendhek ngarep luhuring mburi ingkang wis mengko werdi bisa manunggalake kawula lawan Gusti Gusti lawan kawula kula nuwun inggih sawise iku nggere Bratasena jeneng kita tumulinggal baliya menyang daratan awit
mesake marang para kadang kita kang ana madya padha. Menawi kepareng kula badhe nderek kukul wonten mriki ing kemawon. Oh, ladalah nggih durung titi wancin. Amarga isih akeh hayan kang jeneng kita kudu ngarampungake. Lho nggih. Lan maneh nggih. Sedhithik wae aja darepi pangrasa lawan gurumu Durna. Tata lair gurumu Durna iku nglaropake. Nanging sejatine gurumu Durna iku nuduhake marga kang hanjok tunangga lawan panjenengan ulun. Mula nggih den keparanggon kita nyungga-nyungga lawan Durna. Yen ngarep padha kuwi gurune Durna lamun to gurumu sejati iku panjenengan ulun. Kaluhuran sabdanipun Hyang Padha Bukulun. Pinangka panengeran anggen kita pinangga lawan ulun. Ulun bakal paring gaib lawan jeneng kita wujude jeneng. Jeneng kita ulun paring tambah jeneng. Kula kaparingan tetenger sinten. Nggih Seksenono. Titipan sangka ulun ya kang wujud gaib. Jeneng kita ulun paring tenger Kiai Waliullah gaib Rasul ngalam rijalullah. Apa to werdine dene jeneng kita ulun paring tenger Kiai Waliullah gaib Rasul ngalam rijalullah. Sing tegese ora ana titalanang kang pinitaya dening Jawa mung kajaba jeneng kita Kulub Bratasena. Saiki langkung tingah raos sing manah. Dene kula sampun kaparingan gaibing dewa ingkang mekaten. Mboten langkung kula saged kiyat anampi paring saking Paduka Bukulun. Wis nggih tumulinggal daliya dina iki. Lajeng kados pundi caranipun kula badhe wangsul dhateng daratan. Mula dina iki tumapak ana ing epek-epek ulun iki nggih bakal ulun sengkake tumulinggal. Prapting daratan. Nyata laruta saking dosa kang ya mutusosan. Angan cek ing epek-epek sang Bratasena. Nalika samono arep wangsul dhateng daratan. Amung kanthi cipta wening penggalih Hyang Nawaruci. Sabere radit Raden Bratasena wis ngungkuli marang warih-warih kang ing samudra. Ing wis ana celaing daratan ingkang tinuju Sang Bimasena. Sang Sri Bejo kemayangan rasane ati karana dina iki aku wis bisa mentas sangka telinging samudra. Bungah rasane ati kasebatan kang dadi pangajabku. Gayuh kawruh kasampurnan kelawan wis ketemu sing tak goleki tirta pawitra di ya tirta puruhita suci. Sajangkan wae aku wis temekon daratan nanging sisih kulon kae kok ana bangke sumendhe ana banyu.
Milai bangkene sapa cahyane kok abang. Ora pati nduga mono tak cedhakane. Memelas temen hang. Yen nganti kesiwen ora urung bakal dibadhok marang iwak-iwak kang ana ing segara. Mbilaine temen Marajuda tak cedhakane. Sampun saged pinanggih kalian bangke ingkang kengkering warih. Sarekawas padaken yekti menika bangke ingkang Rama Sang Pandhita Durna. Nalika semanten sampun dumugi pejah Sang Pandhita Durna. Malembung padarane. Klabet kekathah ingkang unjuk koyaning segara. Ngalayong marganing Sang Pandhita Durna cinandhak Sang Bima Sena. Bayatya rinukat lawan Sang Bima Sena. Ing arasan kang dadi pasuryane. Yen katon bocah cilik sesenggurukan sang senangan ngisi dhateng bantening Sang Pandhita Durna. Kemangkul jeneng pangandika ingkang kaya saking Sang Bima Sena. Ora nyono, ora nglegewa. Ndak kira bathanging iwak bareng tak candhak tibane bangkene Durna bapakku. Iki gek kenapa bapakku Durna kentering warih ana telenging samudra. Mesake tak kira getih blabaran dibanding padha ngagem jubah abang. Saya katon pucet guayane ngalayung kang dadi ragane kaya ora kuwat-kuwata. Durna bapakku, kowe kenapa Durna bapakku? Apa kowe kena sengkala saka ngomah? Padatan ora nate mati kaya iki. Durna bapakku, jroning kowe nyemplung segara apa wis kelangan otot dayu? Durna bapakku, Durna bapakku. Nganti medhok awakmu kaya mengkene. Malembung kang dadi padaranmu.
Apa ketuwuken nggonmu ngunjuk? Durna bapakku. Apa kurang kesenengan kang sinanding kelawan kowe Durna bapakku? Ing mangka lamun kowe ana pertapan hamung demen sesukan lawan kadangmu papat. Mesakake temen. Yen ora enggal tak kirim dayu. Ora urung saya kedrawasan Durna bapakku. Iya, kuat-kuatno Durna bapakku tak kirim dayu saka kene. Bumi kunjang kanjeng langit kelap katon lirik kincanging sang maweh gandrung sabarang katuluk germoyak mayit sangking tias baliwur lumares hanggandrung kakirim bayu sang Bima-Sena grekah kaya winungmu Pandhita Durna. Menyal-menyal dunia jumbel mono dati alas-alas dati mono. Oh anakku nger, anakku beratasin lah kowe tak susul kok tibane ana kene to nger. Oh Bratasena. Durna bapakku iya aku ana kene. Durna bapakku kok kowe mau mati. Loh, lek ana sapa? Aku ora mati kan. Aku goleki kowe aku nyilem aku. Kowe tak gogohi. Tak ubek. Ora ketemu. Segara tak utek-utek. Tak goleki wujudmu kok kowe ora ana ketemu ana kene. Anakku lanang, anakku jarat, anakku Degus. Iya. Yen ora ngrumangsani mati syukur bisa awet urip. Ya aku urip kok ngger. Aku urip kabeh. Iya. Piye ngger pawartane jeneng Cita Ulun perintah ngupaya lawan dununging Tirta Pawitradi. Durna bapak kuwi wis entuk gawe. Sakara seketi jimurung. Endi wujude, Ger?